Kamu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran pokoke keri jaman mbok ya sing eling estri eling papa-papa iku budaya jane bener kandhangmu. Kamu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimu mangkoke keri ing jaman kok ya sing eling eling bab apa iku budaya pancene bener kandhang. Kamu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mangkoke satu persatu ayo nduk pulang mbok ya sing eling nduk eling bapa-bapa iku budaya pancen bener kandhangmu. Yeah, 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 yeah.